Kuncine lawang suwarga lali. Wal kadibu utawi goroh, wa iku utawi al kadibu iku al ikhbaru awe khabar. Bima kelawan perkoro layuto bikuha, layuto bikuhu kang ora nocoki ing ma jenenge goroh. Cerita ning ceritane gak cocok karo keadaan iku jenenge napa go? Goroh. Wa asbabu sidqi utawi pira-pira sebabe sifat temen iku al-aqlu duweni akal kang sempurna. Wadinu lan pinter agomo atau ngerti agomo. Wal muru'atu lan jogo harga diri utawa duweni harga diri. Li'annal akla krono setuhune akal kang sempurna iku yudriku bisa nemu opo akal manfaat asidki ing kemanfaatane sifat temen utawa jujur. Dadi santri kudu jujur nyeritakno perkara atau kejadian apa wae kudu jujur. Awas diringekno santri. Cek napa kemanfaatane jujur, kemanfaatane temen niku bali tengene awake nalikane urip nang alam donya. Kemanfaatane ganjarane jujur, ganjarane temen balik nang awake nalikane besok teng akhirat. Etoke penak jujur ning kudu latihan. Wabe santri kudu latihan jujur nalikane nyeritakno kejadian, nyeritakno perkara apa wae. Nah niku. Wa madzarratal kadzibi lan kemelaratane sifat goroh. Dibiasakno santri ojo goroh walaupun perkara sing remeh, perkara sing napa remeh kaya to guyon karo koncone, cerita-cerita karo koncone, nah diusakno ojo goroh. Latihan dadi santri sing temen, santri sing jujur, santri sing opo anane. Fala yardo mongko ora rido sapa sahibu wong kang duweni sifat sidqi linafsihi maring awak dhewene sahib al-madurrota ing kemelaratan. Fayal tazim mongko becik netepono sopoman asidko ing sifat temen. Siji sing dadekne wong duweni utawa santri duweni sifat jujur, sifat temen, tidak pembohong, yaiku duweni akal sing sempurna.
iso nimbang-nimbang iki bener, iki salah, iki jujur, iki gak jujur, iki apik, iki elek, itu santri. Makane sampean kabeh niki diajari gal sidik sedadi santri sing apik kelakuane. Terus ilmune barokah manfaat. Li annatina diwaca dhisik iki mau masalah wis terlambat. Terlambat didik. Cek dibenakno iki mau. Li annatina krana sedune agomo iku yakmuru merintah apa din bisidki kelawan sifat temen utawa jujur. Wayan halan nyegah apa din andidi saking suwali e sifat sidki. Wakadhalika lan iku koyok mengkono-mengkono sifat sidki, sifat jujur. Sohibul muruati utawi wong kang duweni harga diri. Iku layar do ora ridho sapa sohibul muru ahli nafsihi maring awak dhewene sohibul muruah. Illa sidqa kejaba ing sifat temen. Li annahu krana setuhune nafsihi iku yatlubu nyupreh apa nafsihi litahalli ing pepaes hijamilil khisoli kelawan baguse pakerti. Wala jamala lan ora ono bagus iku maujud fil kadibi ing dalem sifat goroh. Sampean kabeh kudu latihan jujur, latihan ninggalno sifat goroh. Guyon karo koncone aja goroh, mbijuki kadang-kadang lek akeh to. Guyon-guyon karo koncone cerita-cerita yang dia ndak pernah mendengarkan utawa gak pernah ngawerui terus gawe-gawe cerita. Cek apa koncone cek merhatekno tujuane, nang critane cerita goroh. Iki termasuk latihan mbujuk ngono. Tapi yang ngono cah bujuk iku yo ana apike. Sing tujuane apik. Sing tujuane apik. Ya ana apa contone umpamane koncone gelut tukaran A karo B tukaran. Jere B A iku ngrasani aku, nantang-nantang aku. Jere A B iku nantang-nantang aku. Sing C teko ora sampean dibijuki iku. Iku lo cerita bohong. A iku ora nantang sampean, B ora nantang sampean. Tapi tujuane C napa? C rukun ngrukukno koncone. Wasababul kadhibi utawi sebabe goroh iku iradatu jalbin naf'i, iku ngarepake narik kemanfaatan. Roto-roto niki wong niku nalikane goroh supaya kemanfaatane goroh iku mau balik nang awake dhewe. Contone apa? Kok ana contoh ae. Contoh umpamane ana pak guru utawa ana pimpinan ditakoni, "Ya napa arek-arek nang sekolahan?" "Oh, sae sedoyo Pak Yai. Pun berjalan sesuai kali peraturane jenengan, padahal ora cocok karo peraturane sekolahan." Melakune arek-arek notone durung tepak. Ning nalikane ditakoni ngakune wis tepak. Goroh. Lah tujuane goroh apa? Iradatul jalbin manfa'i.
supaya ngarepake narik kemanfaatan. Wah iki lek gak tak bijuki wis beres sae lek gak tak bijuki sae iso-iso aku gak dipercaya iki. Iso-iso aku malah gak njabat apa-apa iki ndok kene iki. Kuwi jenenge mbujuk. Iku sing dadekne wong lakoni gelem bujuk. Wah iki lek tak critano sak benere aku jelas dipisoi iki engko. Akhire napa? Gawi-gawi cerita sing goro. Sing dadekne napa? Sing dadekne dheweke slamet. Ora dikandani, ora dituturi. Wa iradatun naf'i dharari. Lan ngarepake nolak kemelaratan. Iki lek cerita jujur aku jelas engko dipisoi. Iki lek cerita jujur aku dikandan-kandani aneh-aneh iki daripada dipisoi dikandani sing suwe. Akhire piye? Nglakoni goro. Semono go santri-santri ya ngono ditakoni, sampean gak jamaah teng pundi? Ngakune kula wetenge sakit padahal ora loro. Bocah wedok-wedok biasane ya ngono, enek lho ngono kuwi santri wedok. Nambah salat jamaah. Peti ditakzir keri jamaah, sampean kok gak jamaah teng pundi? Ngapunten Mbak pengurus kula khet. Padahal ora bijuk ora bijuk ngono iku. Bujuk. Nah, belajar saiki, belajar dadi wong sing jujur. Temen belajar sampeyan. Nah, piye kok keri jamaah karo mbak-mbak pengurus diseneni sepuntene mbak mau nek jero nek jeding antri. Antri temen tapi gak bujuk. Sepurane mbak wau kula pun jamaah tapi kentut malih terus akhire bu wudu ngono jujur aja mbijuki latihan dadi santri kudu iso latihan dadi wong sing jujur temen li'anal insana krana setuhune menungso iku kot yaro terkadang ningali sopo ingsan fil kadipi ing dalem goro assalamata ing selamet al ajilata kang agi-agi payak tihi mongko nekani sopo ingsan ing kadip wayaro lan ningali sopo ingsan fisidki ing dalem sifat temen atau sifat jujur didaha ing suwali salamah al-ajilah palayatihi mongko ora nekani sopo ingsan ing sidki ning kadang-kadang wong niku ngelakoni goroh sebab cek selamat nalikane ditakoni nalikane ono perkoro ono masalah akhirnya biye berbuat bohong suwali nalikane kok jujur. Wah aku lek jujur ora selamat iki, daripada ora selamat lebih baik goroh. Nah ini sing dorong sing dadek ni uang seneng lakoni goro. Lu akeh lo ngono kuwi. Akeh banget ora santri, ora pimpinan, ora sapa wae iku nalikane angen-angene wis berpikir engko ora slamet aku lek jujur, akhire goro. Wadzarrul kadzibi utawi kemelaratane sifat goroh iku ya'udu bali opo dororul kadhibi ila sohibihi maring wong kang duweni sifat goroh.
payu takoru mongko dadi ino sopo sohibihi watadiu lan kasio sio opo asikotu kepercayaan bihi kelawan sohibihi wong niku cah nalikane senengane goro akhirnya gak dipercaya karo koncone, gak dipercaya karo masyarakate. Wong iku cah nalikane seneng goro ino uripe di mata orang banyak tidak ada gunanya. Ono wis blas ora akan dipercaya nalikane cerita apa wae gak akan ora arep dipercaya marang wong liya. Ane kok sampean ke UAB iki dadi santri latihan jujur engko nalikane ditelepon bapake, ditelepon ibuke, disambangi bapake, disambangi ibuke. Kudu cerita jujur. Dong sampean nek pondok wis si sapa? Apa sing mbok lakoni, Ju? Jujur. Awatir engko gak tau mlebu sekolah, critane bapake, crita ibuke sregep. Sekolah padahal nek asrama, turu. Enten apa mboten ngoten niku? Anak rumangsane bapake anak ini pondok rajin sekolah rajin ngaji lho Pak ne basa bapake sambang pengurusé teko nyuwun sewu bapak putra jenengan mboten nate sekolah wah hati-hati belajar dari santri disiplin jujur semangat belajar ya oleh ilmu sing barokah ilmu sing manfaat wayu star dalu lanten asorake sopo sohibihi wong kang duweni sifat goroh mau fit dunya ing dalem donya ana to critane wong senengane goroh. Wong niku lek nalikane seneng goro, umpamane contoh ana kebakaran. Kadung tangga teparone moro kabeh, dadakane ora ana kebakaran. Besoke meneh ya ngono. Ana kebakaran, tangga kabeh teko. Boso teko, ora ana kebakaran. Boso kaping telu ono kebakaran temen cere ora ono tonggone sing mor ora ono sing percaya omongane akhirnya gak ono sing nulungi karena tidak ada yang menolong akhirnya omae kobongan temen aiku bayu akobu lanten siksa sapa man fil akhirati ing dalem akhirat wong sing senengane goro mbujuk ora duweni sifat temen dang donyone ino ora dipercaya maring wong liya, ora dipercaya karo tangga. Ora dipercaya karo kanca. Nalikane ana kesusahan apa wae wong ora percaya. Besok nalikane teng alam akhirate oleh siksa saking ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mula saka iku sampean kabeh belajar dadi bocah sing jujur, bocah sing temen, duweni sifat andap asor, duweni akhlakul karimah.
tak dongakno sampean kabeh dadi anak sing soleh lan salihah. Ngene lho cah, sampean kabeh iki dipondokno karo bapake, dipondokno karo ibuke. Nek oman dongakno sampean, cek kerasan nek pondok, cek sregep ngaji, cek dadi anak sing apik-apik. Nah, tujuane apa? Tujuane wong tua cek sampean urun dongakne wong tua, manut wong tua, iso mulyakno wong wong tua. Wa ya'udu lan bali sapa man ila ghairi sahibi maring liyane wong kang duweni sifat goroh. Li'annal kadzdzaba krana sedune wong kang goroh iku yaitu janji sapa al kadzdzab ghairahu ing sak liyane al kadzdzab khairon ing bagus. Tuma yukhlifu mongko nuli nulayani sapa al kadzdzab ing ghairahu patang kasiru mongko dadi pecah apa nafsuhu awake al kadzdzab li khaibati rajaihi krana tipu dayane pengarep-ngarepe wong. Wali annahu lan krono sedune wong iku yastas ilu gegawi gampang sapa wong alghibata ing ngrasani. Pun sifat goroh, sifat mbujuk niku ora ana kaapiane babar sepisan. Belas sing diarani goroh niku piye to diarani goroh niku janji-janji kali tiang lintu santri janji karo koncone ning ora ditepati ku jenenge mbijuk. Janji napa kemawon asal gak ditepati jenenge kuwi mbujuk. Lah mengko lek wis senengane mbujuk, akhire rasan-rasan iku seneng. Ngrasani koncone, ngrasani tanggane, ngrasani wong liya kuwi seneng. Makane tengene hadis Kanjeng Nabi nyeritakno wong ngrasani koncone kuwi podo karo mangan daginge koncone. Kancane batange koncone daginge kuwi dipangan, kuwi jenenge wong ngrasani. Lah kuwi ala-alane wong. Wanami mata lan ing adu-adu. Apa to namimah niku? Napa to adu-adu niku? Nyeritakno critane lor digawa ngidul, critane ngidul digawa ngalor. Cek antarane lor karo kidul iku engko gelut tukaran sak kanca. Iku jenenge napa wau? Namimah adu-adu cara sanepone Jawa niku tumbak cucukan, ngerti sampean? Cara basane Jawa, wong Jawa lek ngarani tumbak cucukan. Aja seneng dadi wong sing tumbak cucukan adu adu-adu. No. Iku lho, cah. Dadi ngaji nek kene sampean dipondokno kali bapake, dipondokno karo ibuke cek dadi wong sing temen jujur ora duweni sifat goroh ning duweni akhlakul ka
karima, ora seneng rasan-rasan, ora seneng adu-adu. Iku cinti karepno bapake sampean terus akhire piye? Engko gelem ndongakno bapak ibuke. Sebabe napa? Sifat goro iku iso ndadekne tukaran. Lut. Sifat goro iku iso ndadekne permusuhan. Iki napa jenenge sifat? Sifat goro. Bujui kono lho akhire piye? Lut sak koncone. Ngono. Lah rata-rata sing dadekne sifat goro, gelem goro iku apa? Siji, iku mau akale gak sempurna. Loro, ora nyekel agama. Telu, ora duweni muru'ah, wong ora duweni harga diri. Lah ana maneh cah sing dadekne wong kuwi goro sebab duweni kepentingan. Apa cah? Duweni kepentingan akale wis sehat. Akale sehat ngerti iki apik iki elek. Agamane apik. Iso ngaji. Mangkone nek pondok iso ngaji pinter. Muru'ah harga diri duwe. Ning krana duweni kepentingan. Kepentingan apa aja? Ya kepentingan pengin dadi jabatan. Pengin duweni dhuwit akeh. Pengin apa mana aja? Pengin dimulyakno wong. Pengin apa mana aja? Lho, akhire piye? Ora bujuk. Barang gelem malian. Akhire piye? Agamane kalah. Akal sehate kalah. Harga dirine entek, ora duwe harga diri malian. Sebabe napa? Sebab duweni kepentingan. Lho Kanjeng Nabi lek wis ngendikakno to. Kadzal faqru ayyakuna kufron. Wong kuwi sing fakir marek-mareki jatuh kekufuran lho cah. Fakir iki piye to maksude fakir sing duweni kepentingan. Wong sugih lek duwe kepentingan, parek-parek jatuh kekufuran. Apa maneh wong ora duwe jatuh kekufuran gampang wong ora duwe kuwi. Makane bejo-bejone wong sing eling marang Gusti Allah. Lah piye cah supaya eling marang Gusti Allah? Carane piye? Sering tafakur. Sering angen-angen. Sering mikir-mikir. Wong lek senengane mikir-mikir, angen-angen. Angen-angen apa? Kekuasaane Allah. Angen-angen sifat mulyane Allah. Angen-angen apa maneh? Irodai Allah. Akhire iso dadi wong apik. Akali iso mengendalikan nafsune. Agamane iso sempurna. Lho iku nalikane gelem tafakur, gelem angen-angen. Cah, aku ki sapa cah? Aku mlebu pondok Sunan Derajat ora sapa-sapa, ora duweni apa? Apa-apa ya ora iso apa-apa. Ya ora duweni sapa-sapa. Ning Sunan Derajat aku malah iso ngaji, iso duweni apa-apa. Loh. Ning jujur, gelem angen-angen kaya ngono ya dadi wong apik. Ning angel lho Kang. Angel lo cang ini kita angen-angen tafakur ngono kuwi dadi wong apik. Contone mana Nabi Ibrahim niku lho. Nabi Ibrahim nalikane madosi Allah tafakur ana srengenge duduk Tuhanku. Ana bulan duduk Tuhanku. Ana bintang duduk Tuhanku. Akhire piye? Lah Tuhanku ya iku Allah. Fatiris samawati wal ardh. Kaya ngono ku lho, Cak. Iku nalikane wong gelem angen-angen, iso dadi wong sing sempurna.
Fayab asu mongkondorong opo goroh anasa ing menuso bisa babi dalika kelawan sebab mengkono-mengkono goroh alat tabagudi ingatasi benci-bencian. Benci apa tuh benci-bencian itu? Keting karo koncone, keting aku gak seneng aku karo arek iku. Muring-muring sebab koncone mbujui. Watakhosumi lan permusuhan. Wis diling-iling sing dadekne wong kuwi mau duweni sifat goro siji. Akale ra sempurna. Loro agamane ra sempurna. Telu ora duweni sifat muruah. Terus dibarengi duweni kepentingan pengin jabat, pengin duweni duit, pengin mangan. Pengin apa mana cah? Pengin diajak nyandi, pengin dimulyakno. Akhirnya piye? Tak bujuki ae iki. Tak bujuki wae iki. Nah. Wakafalan nyukupi. Al-kadziba ing goroh apane? Madammatan. Apa nih madamatan nyeloni nyelo tomodo opo kolu wahi azza wa jalla dawe Allah azza wa jalla inama yaftari angin pastine agawi al-kadhiba ing goroh sopo alladzina wong akeh la yu'minuna kang ora podo duweni iman sopo alladzina bi ayatillahi kelawan piro piro tetengere Allah wong nalikane gelem gawe-gawe bujuk mongko wong iku randuweni iman wong sing ra percaya kali napa tetenger onone Allah subhanahu wa ta'ala lah ya ayati Allah niku napa to cah ayati Allah iku apa cah akeh lho cah cici. Yo nek nggone Al-Qur'an niku ayate Al-Qur'an, cerita tenggene Al-Qur'an niku sing tertulis. Ayate Allah ingkang tertulis. Sampeyan maca Qur'an diangen-angen sak maknane, napa perintahe, napa pacegahe, sampeyan kudu percaya. Lah ayate Allah sing boten tertulis iki apa? Onone alam saisine iku wujud anane Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, tapi akeh-akeh lho ya ka iling-iling akeh bocah gelem bujuk diwehi koncone jajan ote-ote loro kon bujuk gelem enek apa gak ngono kuwi enek. Karo koncone diwehi ote-ote loro ning tak tukono ote-ote loro. Apa iki ning syaraté siji ya? Ngojo. Jujur yo lek dikandani. Pengurus. Mengko lek dikandani caca-caca pengurus keamanan utawa pengurus asrama ojo ngaku. Nih sampeyan tak wenehi ote-ote loro. Ote-ote dipangan nyam nyam nyam
takoni pengurusé sampean kondi iki mau. Padahal soko mencolot pagere pondok. Mboten cak kula king niki lho musyawarah kali kanca-kanca teng kelas. Ah, bujuk. Dimenehi ote-ote loro gelem bujuk. Lah iku. Ana maneh bujuk aras-arasen sekolah. Kon sekolah iki males banget. Ning alasan, alasane apa? Alasan. Wis aku daripada sekolah tak nyapu masjid aku. Nyapu apa? Nyapu masjid. Wayahe sekolah nyapu masjid. Wayahe sekolah nyapu asrama. Takoni karo pengurusé, sampean iki lapo kok gak sekolah? Nyapu masjid iku jadwale engko awan, isuk iki wayahe sekolah. Nyapu asrama iku awan, ora isuk-isuk wayahe sampean sekolah. Mboten cak, kula nyapu masjid karena khidmah teng pondok kula niki. Nah, akeh mbok ngono kuwi. Alasane khidmah, khidmah, berjuang, berjuang. Ning merjuang no nasibe dhewe. Akeh perang kuwi. Wakeh merjuang no nasibe piye sebab males budal seko sekolah. Wis ketimbangane aku dipisoi. Ah. Wakeh ngono kuwi. Wah ini perjuangan ini perjuangan ini. Ini khidmah saya ini ke pondok pesantren. Khidmah ora ora apa? Ora tepat waktune. Waktune sekolah kok nyaponi, Mas? Masjid alasane napa? Merjuang nong rewangi pon. Ono, ngrewangi yo ngrewangi. Bae sekolah yo se. Akeh orang ini ki sambrek mbrek ah akeh sebabnya napa kon sekolah aras aras-arasen padahal ning sekolah ning lu penak teko panggonane kelasé resik pak gurune nerang ning ringekno waya nulis ya kon nulis kon ngerjakne soal dikerjakno ngono kok aras arasen. Awas diling-iling cah ngene iki cah. Aja mbujuki. Males sekolah. Ning alasane napa? Ah. Alasane resik-resik. Khidmah pon. Pondok tinggi alasan. Padahal jadwal nyapune awan. Wakeh ngene iki diling-iling. Mengko lek biasa ngono lek dadi santri. Kok wis biasa mbujuk gawe alasan. Mengko lek dadi pimpinan yo tambah 6. Tambah temen nemen bujuke. Tambah pinter bujuke lek dadi pimpinan. Ah iku. Awas diling-iling kaya ngono kuwi. Ndi teruse iki. Wa qulu lan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuhe piye? Idza kadzaba ing dalem nalikane goroh. Sopo sing goroh sopo al abdu kawula. Kadbatan kelawan goroh temen taba ada mongko ngadoh anhu saking al abdu sopo al malaku malaikat mailan kelawan sakmil. Lah napa nalikane wong niku goro malaikat kok ngado sakmil min nit nima saking bacine perkara. Saking bacine perkara. Ja kang teko sapa
Al abdu bihi kelawan gowo ma. Sopo wae wonge nalikane agawe goro malaikat rahmat, malaikat sing menehi kasih sayang, malaikat sing menehi kasih sayang rupa rezeki, rupa kesehatan, rupa kemuliaan, rupa napa wae mblayu gak gelem marek. Gara-gara goro malaikat sajane bating wai ilmu mblayu. Oh dadi santri kok goro mblayu malaikate ora menehi rezeki sing rupa ilmu. Nalikane dadi santri kok senengane goro malaikat mblayu sajane arep menehi apa? Menehi sifat mulya tak wenehi iki. Atine arep dibuka dening malaikat cek dadi futuhal arifin. Bocah sing pinter cerdas rono goro malaikate mblayu ora gerem marek. Ora sapa bae lho cah iki cah, ora cah cilik, ora cah gedhe. Ora wong pangkat, ora wong ora duweni pangkat nalikane goro malaikat mblayu. Goro sing piye sing dikarep nondok kene? Goro sing tujuane ora apik. Padiling-iling ngene iki. Akeh koyo tak critakno mau dadi santri goro akeh. Wayahe sekolah iktikaf nek masjid maca Al-Qur'an. Maca Qur'an apik napa mboten? Sae. Iktikaf sae napa mboten? Sae. Ning iktikafe mulai jam 7 wayahe mlebu se. Sae napa mboten? Mboten sae. Perkara sae dinggi alasan males seko. Sekolah jenenge go. Goroh. Jenenge napa? Goroh. Lek wis dadi santri kok senengane mbujuk. Berlindung dari kesayan-kesayan demi menutupi mbujuke meneh dadi pengurus ya ngono. Nglakoni kesayan-kesayan kanggo nutupi tugase mbu. Ora mbu. Mbujuk. Ngerti sampeyan ini iki? Lah, wae ngono kuwi. Wah, ini untuk ini padahal mbujuk. Tidak memperjuangkan perjuangan ning merjuangno apa mau nasibe awake dhewe ku jenenge mbujo. Wa kafalan nyukupi asidko ing sifat temen apa nih sanaan pengalemi apa qulu ta'ala dawe Allah ta'ala dawe Allah piye. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shodiqin. Ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina itaqu padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wedine marang Allah kok mblayu ya ora lho jangkung mblayu malahan. Malah ngadora. Mblayu ngeparek marang Allah. Fafirru ilallah aki-aki marek marang Gusti Allah. Wong lek duweni iman marek marang Allah akhire piye? Rono Allah niku napa gadai sifat sifat sing 20 mengko sifat sing apik 20 niku mau terpancar marang wong sing duweni iman. Wa kunu lan ono sapa sira kabeh iku ma'as-shodiqina sartane wong kang padha temen kabeh.
kaya ngono dawe Allah Subhanahu wa taala. Makane sampeyan dipondokno karo bapake, dipondokno karo ibuke, kadang-kadang enek sing mondok krana dipaksa wong tuwa. Anake ra pengin mondok ning bapake pengin mondokno anake, enten apa mboten? Kata anaknya rung patek kerasan tiap Jumat disambang karo bapake, disambang karo ibuke, digawakno jajan, digawakno maeman, digawakno poe. Kadang-kadang WA ibu-ibu Jumat sambang gawakne pecel, gawakne rujak, gawakne jajan iki jajan iku. Ibuke blonjo ditukokno, kepingine bapake, kepingine ibuke, anak ikrasan teng pon pondok yogane purun ngaji, yogane sregep kone pondok kecukupan mangane, kecukupan sembarange. Lah iku itu tujuane wong tuwa. Anake cek dadi anak sing soleh, anak sing sholihah masa depane bahagia. Wa qaulun nabi lan pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tate kok isa iki sing biasane goroi calanang apa cah wedok ta? Lanang apa wedok sing gawe goro? Ora lanang ora wedok padha padha wae. Lha iku sebabe napa? Ora lanang ora wedok padha wae seneng goro. Lah sing gak seneng gak goro sapa? Ya iku sing ora seneng goro ya iku wong siji sing akale sem porno, agamane sing apik temen ngerti babakan agama, sing jogo awake jogo harga dirine. Terus apa maneh? Tidak tergeliur, akale sing sempurna, agamane sing apik, harga dirine sing apik, tidak dijual dengan harta benda. Nah iku sing dadekne wong gelem bujuk, sing dadekne sapa wae napa ora jujur, akale agamane harga dirine dinapakno mau didol, diganti sebab duwe kepentingan sing jenenge duit idol, sebab duwe kepentingan apa jabatan wala gak di jabatan bingung ngalor ngidul bingung akhirnya piye didol. Terus orang duwe ni sifat jujur taharu. Ayo dawuh Kanjeng Nabi taharu, semangato sapa sira kabeh, tak marani semangat cara wong Jawa nemen-nemen ana sapa sira kabeh ngono lho basa Indonesiane semangat asidko ing jujur. Ayo santri kabeh semangat jujur, semangat dadi wong apik. Sebab Kanjeng Nabi ngajarno jujur. Wa in ra'aitum wa in ra'aitum lan lamun ningali sapa sira kabeh ana fihi wa in ra'aitum lamun ningali sapa kabeh anafi setune iku mongko iku ing dalem asidku alhalakata ono
kerusakan. Maksudnya piye? Jujur sampean. Walaupun soleh sampean jujur, malah napa? Malah coron duit-duit berkurang. Sajanin duit-duit 100 cah, golek gelem bujuki 100. Gara-gara jujur, duit malah 50. Gak apa-apa, jujur. Gara-gara jujur cah, aku iki malah gak njabat apa-apa. Gak apa-apa. Orang jabat tapi jujur ceritane apa anane jujur. Wah iki aku lek jujur iki jelas aku dipisoi. Nah ini pisoi aku lek jujur. Padam gak karo-karuan iki ya, jujur aja. Nyeritane apa kudu jujur. Kecuali nyeritakno kanggo ndamekno koncone sing tukaran, koncone sing duweni sifat permusuhan akaro bi permusuhan, sampeyan lek crito yo aja jujur. Tujuane napa? Cek rukun gak apa-apa. Ning nalikane nyeritakno peraturan-peraturan ning pondok, nyeritakno keadaane sampeyan ning pondok, nyeritakno nalikane sampeyan keri jamaah, kudu jujur. Fa inna fi mongko setune iku ing dalem asidku annajata ono kesuksesan. Sukses, najah, selamat. Di dalam sifat jujur, kamu akan mendapatkan kesuksesan-kesuksesan, mendapatkan kebahagiaan-kebahagiaan. Dadi santri nalikane jujur, dadi pengurus nalikane jujur, mule ilmune barokah manfaat. Dadi santri jujur, dadi pengurus jujur, duweni anak sing apik, duweni keturunan sing apik. Dadi santri jujur, dadi pengurus jujur, terus mulai dadi apa? Mulai kabeh uriwe barokah manfaat. Allahumma amin. On ojo rame tak ceritani. Rengek nih niki wau abayai tindakan. Tindakan teng pundi? Buka poke tindakan atau ya? Dongakno muga-muga budal selamat. Bang Sule selamat. Saged kumpul kalian awake dhewe kabeh. Terus iso bimbing awake dhewe ngaji bareng-bareng. Ya. Terus sampeyan muga-muga kabeh dadi anak sing sholih-sholihah. Ilmune barokah manfaat. Paringi panjang umur, selamat dunia, selamat akhirat. Bapake sampeyan sing teng griya muga-muga seger kuwarasan, kathah rezekine. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin amin ya rabbal alamin. Sing lanang-lanang enteni dhisik. Sing lanang-lanang lunggu dhisik aja royokan meduke ndak tiba. Sing wedok cek buyar dhisik, cek mantuk dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.